Bayangna Bu, niku bocah TK. Sinang sekolah nangis sing ngeneng-ngenengi gurune, rewel sing disiplina gurune, nang sekolah maaf pipis sing nyewoki gurune. Lah kok guru TK gaji per wulan 200.000 guys. Guru honorer gaji sebulan 400.000 guys. Guru TPQ ora usah ditakoni. Guru TPQ kok nganti menentukan gaji di demo karo wali santri se-Indonesia Raya. Mulane maaf Bu. Niki sakjane pemerintah Indonesia mandan sakit. Untung bae sing rawuh ana pejabat, yai-yai kabeh. Ngapunten ingkang kathah, masa enggane guru honorer sebulan 400.000. Guru TK sebulan 200.000, guru TPQ yang manut pawe sak wali santri. Lah kok tukang nyuci ompreng EBG sebulan 3 juta. Kowe Bu, nyong ora sengit karo pegawai EBG, malah seneng nyatane sing nganggur dadi melu nyambut. Cuma ke pemerintah Indonesia kok ngece temen karo guru-guru kayak gue. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning, sing jawab salam muka-muka bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh, sing jawab salam muka-muka duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas shalihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Haji Muhtadi Zamroni SPD selaku pengasuh Pondok Pesantren Nurul Mubtadi'in ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Musri'ah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula ta'dhimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Gus Fakhirul Ma'ali ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula taati. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Sajidin, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Nirman Ma'aruf. Wabil akhos dumateng Bapak Kyai Khairul Fatihin, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Samikun, ugi dumateng Bapak Kyai Haji Amin Husain ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kawula ta'dhimi. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, ugi dumateng sedaya muassis Pondok Pesantren Nurul Mubtadi'in ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Kubang Kangkung,
Wabil akhos dumateng Bapak PJ atau yang mewakili ingkang kawula hormati. Wabil akhos dumateng wali santri Pondok Pesantren Nurul Mubtadi'in lan sedaya keluarga besar para agnia dermawan donatur. Mudah-mudahan sedaya wali santri dipun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, dipun paringi dzurriyyah ingkang sholih sholihah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng santri putra, santri putri Pondok Pesantren Nurul Mubtadi'in. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat santri-santri kebanggaan Desaku Bangkangkung. Mudah-mudahan sedaya santri putra, santri putri Pondok Pesantren Nurul Mubtadi'in dipun dadosaken dzurriyyah ingkang sholih sholihah, min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, min ahlil ibadah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama Ranting Kubang Kangkung pimpinan muslimat fatayat ingkang kula hormati, majelis taklim wonten ing Kubang Kangkung ingkang tansah kula banggaaken, mboten supe dumateng sedaya keluarga besar GP Ansor rencang Banser ingkang kula hormati, rencang Garda Fatayat Ibnu PPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten ing Kubang Kangkung ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesih jumeneng ngadeg ora keduman panggonan, ugi sami duduk lemprakan ra keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Para bapak haji po hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Wonten salah satunggaling pangandikan, sayati zamanun ta'allumul ilmi ka jihadi fi sabilillah. Akan datang satu masa teng zaman akhir di mana ngaos ngaji golek ilmu adalah ka jihadi fi sabilillah, berjuang teng dalane Gusti Allah. Bu ngaji niku berat, ngaos niku aurat, ngaji niku jan temenan abot. Mboten percaya takon ke para santri-santri. Kawit enjing pun sekolah mawon wonten ing SMP Nurul Mubtadi'in, lanjut SMA-ne wonten MA Nurul Huda. MA-ne Nurul Huda nggih Yai? Menika wonten wingking. Kula mau lagi mikir jajal sekali-kali Indonesia khususnya NU gawe pondok pesantren khusus gadis-gadis lansia. Ya kue ibu-ibu rumah tangga. Jenenge ngaji niku berat luar biasa, ngaji niku abot. Apa mali lagi sekolah setengah 10 isuk niku lagi ngantuk-ngantuke. Rasa meripat niku kayak telapukane bobote 5,5 kilo. Sekreditan sekupine, Bu. Kenapa kok ngaji niku berat? Sebab ternyata ngaji niku salah satu ganjaran ingkang gede. Mula kenging nopo menawi wonten ngaji setan niku melu tekak maring tengah-tengahe jamaah. Nek ana wong sekolah setane melu maring sekolah. Ning ora melu belajar, ora melu ngaji, setane niku karo tuku sosis bakar. Sebab setan niku memang pun bersumpah. Sumpah setan niku diabadikan tenggene Al-Qur'an, fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula niki setan. Kula mumpuni. Mandan ketriwal gue. Duh Gusti Allah, kula niki
Dadi mandan ketriwal ya. Duh Gusti Allah kula niki mumpuni setan. Iki kerudung ijo ke. Nambe anak iki pengajian jamaah ngarani jare bunyaine mumpuni setan. Engko disit. Tak ulang ayat Quran. Fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah kula bersumpah. Ora nganggo mumpuni, ora nganggo setan. Pleset-pleset nak karo wong Kubang Kangkung. Duh Gusti Allah kula bersumpah, gara-gara makhluke panjenengan namanya Adam saya dipaksa dikeluarkan dari sorga, maka sampai kapanpun saya akan selalu goda anak Adam yaki menungsa supaya pada gone gawe salah, gone gawe dosa dan ora liwat dalan sing lurus. Begitu kata setan yang disampaikan oleh mumpuni. Kiai kon kewonan lakon. Jebule setan niku akan selalu berupaya nggoda kula jenengan dengan berbagai macam cara karena ternyata setan niku makhluk sing paling sadar diri. Sadar dirine setan mbok tingkah pola apa bae gawe kelakuan nang alam dunya ujung-ujunge nang akhirat setan manggone teng neraka. Karena setan ngerti ujung-ujunge manggon nang neraka, mulane nggoda kula jenengan dengan berbagai macam cara ben pada manggon nang neraka. Nek ana wong ngaji kaya setane tekan naring tengah-tengahe jamaah, setane karo nyebaraken tepung. Nyebaraken apa, Bu? Nyebaraken tepung tenggene socane netrane sing pada ngaji. Itulah kenapa wong ngaji mesti rasane ngantuk. Ora mung tekan kono. Nek ana pengajian begini setane teka maring tengah-tengahe jamaah, setane nyebaraken paku nang tempat lungguhe jenengan. Itulah kenapa wong ngaji rasane arep obah bae, wegi bae. Sing sikile selonjorna gubet kanan geol kiri tekuk mburi selonjorna maning. Sing kena fitnah semuten rematik asam urat. Padahal setan dengan berbagai macam cara nggoda kula panjang sedaya supaya ora demen ngaji. Mulane hari ini kita sedang bergelut kali kecanggihan teknologi. Soalnya ngaji nang HP seni lebih simpel. Ngaji nang HP gari ketik bae asma kiai sing dikarepaken. Gus Baha langsung metu, ngetik Gus Kausar langsung medal, ngetik Mbah Kiai Halwani Anawawi Berjan langsung metu. Sing ibu-ibu ngetik Ning Sela Lirboyo langsung medal. Gari ketik mawon asma kiai sing dikarepna. Mbah Kiai Haji Gus Yusuf Tegalrejo Magelang langsung metu. Tapi saya harap walaupun ngaji nang HP niku seniki luwih gampang. Bahkan ngaji nang HP gampang niku ora mawi dadak ngamplopi kiyaine. Ning kula suwun giliran ngaos kali kiai-kiai sendiri, guru-guru nang kampung, aja banding-bandingna. Tumewis ngaji karo mumpuni, giliran ngaji karo Pak Haji Muhtadi Zamroni, jenengan banding-bandingna. Ngaji karo Ki Zamroni jangan ngantuki banyakin sumpah. Suatane grendang-grendeng ora genah. Beda ngger ngaji karo mumpuni dar der dor. Ya beda. Jenengan jamaah muslimat majelis taklim ngaji karo Pak Ki Zamroni gede-gedene ngamplop 50. Njaluk kakian werna. Cobi menawi Mbah Kiai Zamroni. Setiap pengajian dipun paringi panggung semewah ini mesti ngajine yo ora mungkin ngantuki. Ning jenengan harus meniteni dan menengeri. Nek jenengan ngaji kalau Pak Kiai karo Bu Nyai komandan kerasa ngantuki berarti kiyaine kiai temenanan gue. Sale nopo mesti nyandinge kitab. Tapi nek ngaji kok ora ngantuki niku perlu dipertanyakan kaya-kayane jalan gone ngaji karo kiai bungkusan. Mumpuni niki kiai bungkusan. Niki kula dibungkus bene ngajine menarik nyedot masa. Mulane pengajian dibungkus semenarik mungkin. Ora njaluk ki panggung tukul kembang dalam waktu semalam, ora njaluk.
Kenapa pengajiannya NU mesti ana rebana? Nyo ya ora njaluk diiringi rebana. Malah kita kalau baca sholawat diiringi atau tidak diiringi rebana tidak mengurangi esensi nih wong maca sholawat. Tapi kenapa kok mesti ana rebana? Nyong takon nggih. Bu, kula munggah persis salam jam loro teng, berarti mengko mudhun jam pira? Ala kae jan ya Allah. Jam 5 sore. Masya Allah. Berarti salat duhure setengah 6, salat asari setengah 6. Modele wong Sidasari. Salat asar setengah 6. Masya Allah, ki jenenge geragas. Bayangna munggah jam loro mudhun jam 5, berarti kan pengajiannya 3 jam. Apa ora kayak galengan sawah kowe? Akhirnya oleh panitia niki pengajian dibungkus semenarik mungkin. Dadi jenengan bisa niki orang ngantuk. Padahal sholat duhur paling enak lebar sholat duhur kuwi koilulah. Istirahat layeh-layeh tidur. Nang apa bersolat duhur jenengan ngaji ta mriki orang ngantuk, ora digoda setan sebab kiye mumpuni setane. Kudu setane ngarang maning. Niki sebab mumpuni kiai bungkusan. Mulane kiai panggung karo kiai kampung. Dongane niku luwih ampuh kiai kampung ketimbang kiai panggung. Kenapa? Karena kiai kampung niku tombak utama nang masyarakat. Nyatane kita ngerti dongane wudu merga kiai kampung. Ngerti urutane tertib salat merga kiai kampung. Kenal huruf hijaiyah merga kiai kampung. Aja nyepelekna kiai kampung. Justru kiai kampung niku tombak utama tang masyarakat sebab kiai kampung punya prinsip kiai kampung asyhadur ruh. Sekali ndonga-ndongane paling perek karo Gusti Allah. Kenapa kiai kampung sekali ndonga paling caket karo Gusti Allah? Karena kiai kampung mucal ngaos mboten kepingin terkenal. Mboten kepingin viral. Ora kepingin FYP nang TikTok tanglet niku karo Pak Kyai Muhtadi Zamroni. Mucal ngaos ora kepingin melu lomba dai nang Indosingar. Tanglet kali Mbak Kyai Zamroni, mboten kepingin mucal ngaos duwe pondok pesantren numpak mobil Pajero, ora kepingin. Anuran duwe. Orang ngenyek ora. Justru karena kiai-kiai kampung hidup dengan kesederhanaan, hidup dengan menjauhi hingar-bingar dunia. Mboten nonton kiai kampung rebutan tambang, tambang layangan apa tambang telawungan. Mboten nonton kiai kampung rebutan jabatan. Kiai kampung pamrih cuman setunggal. Mucal ngaos niku dalam rangka masjid langgare tetep nggih salat berjamaah. Bocah-bocah nang kampung nang desa tetep ngaji karo istiqomah. Bahkan masyarakat tetep ngaji rutinan, muslimatan tetep ngaji karo Pak Kiai. Namung niku tok pamrih kiai kampung. Mboten kepingin macem-macem. Mane didongakaken Bapak Ibu, kiai-kiai kita, guru-guru kita, tokoh-tokoh ulama kita dipun paringi sehat panjang yuswa. Yuswa ingkang manfaat barokah. Diparing-paringi zuriyah soleh-solehah. Kita keluberan berkah ngilmune, beja mulya dunya akhirat ya Allahumma. Allahumma. Soalen didik lare kata niku nggak mudah. Didik bocah akeh tanggung jawabnya berat. Lagi jenengan biung kandung ngaring putrane kiambek kadang nek angel ngomong-ngomongane be. Ngene ngomong kadang-kadang bisa nyelek kutak. Padahal putrane kiambek ngaring anake bocah ngomong-ngomong angel. Jadi sepisan maning kowe ngomong-ngomongan angel tek lebur maring peteng mening kowe. Kebiung kandung maring putrane. Lah pamaning bocah akeh. Kula niki pernah diundang ceramah nang nggone ngarepe bocah-bocah TK. Jan kula nembe salam bocah pating pecicil banget yakin sumpah, Bu. Oh nyo nembe salam kono sing rebutan wadah wedang sing jambak-jambakan. Jan ana sing salto karo kayang jajal, Bu. Ngucap karo gurune, Bu Guru, kepripun kula badhe ceramah jajal bocah paling pecicil iki kon ceramahi. Ki bocah wegik bae iki.
Akhirnya gurune maju tengah jari kula ambil alih keadaan. Anak-anak, dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh, siap bocah dep meneng kabeh. Nyong batin pawange nggih. Bayangna Bu, niku bocah TK. Sinang sekolah nangis sing ngeneng-ngenengi gurune. Rewel sing disiplina gurune. Nang sekolah maaf pipis sing nyewoki gurune. Lah kok guru TK gaji per wulan 200.000 guys. Guru honorer gaji sebulan 400.000 guys. Guru TPQ ora usah ditakoni. Guru TPQ kok nganti menentukan gaji di demo karo wali santri se-Indonesia Raya. Mulane maaf Bu. Niki sakjane pemerintah Indonesia mandan sakit. Untung bae sing rawuh ana pejabat, kiai-kiai kabeh. Ngapunten ingkang kathah. Masa enggane guru honorer sebulan 400.000, guru TK sebulan 200.000, guru TPQ yang manut pawe wali santri. Lah kok tukang nyuci ompreng EBG sebulan 3 juta. Kowe Bu, nyong ora sengit karo pegawai EBG, malah seneng nyatane sing nganggur dadi melu nyambut. Cuma ke pemerintah Indonesia kok ngece temen karo guru-guru kayak gue. Yo maaf niki ngapunten ingkang kathah. Nang TPQ Bu, jenengan putrane ngaos ken sami bayar napa mboten wali santri? Bayar. Is pancen kudune. Niki lo tak cerita. Niki kan gone ngaji jam 5 sore ya. Ya mung takon rok nyong. Kula teng Gentasari Kroya Cilacap gen tanah kelahirane kula. Kula niku mbiyen diparingi wasiat kali guru kula, Allah yarham almarhum Mbak Kiai Marzuki. Pas 2006 kula kemutan mawon, kula nembe mulai belajar ceramah. Mumpuni aku seneng nggih bocah-bocah kampung pada ngaji nang gone masjid, nyong mulangi ya seneng. Tapi kok bocah-bocah akeh. Kadang-kadang pelayon gawa najis, gawa belek nguyur cewek barangan. Melas marbote mumpuni. Ngesuk nek kowe kirane ndek duit, gawe gubukan, gawe gotakan mumpuni, gawe gedung adewek nggo bocah-bocah pada ngaji. Kula nggih 2014 lantaran alhamdulillah didukung SMS kali jenengan, kula pun mulai ngumpul-ngumpulaken arta. Kula tumbas tanah dewek, tek bangun dewek nganti rampung dadi barengaken kula pasrahaken teng masyarakat. Jebule memang niat baik tidak selalu diterima dengan baik. Bareng tek pasrana karo masyarakat, kok masyarakat ngucap kowe sing bangun sapa yang ana panggone dewek ki gue. Ke anu juragan soto nini kaji. Kirane wong sugih-sugih kepingin golek celengane swarga. Dengan cara panjenengan kepingin gawe pondok, gawe TPQ, boleh banget. Tapi kula suwun ketika bisa mampu bangun dewek nganggo danane dewek, tetap beberapa persennya disuwunaken teng masyarakat. Supaya apa? Supaya masyarakat merasa saling memiliki, merasa sama-sama tanggung jawab. Kula pun praktek soale kena domong. Kula punya cita-cita bareng wis dadi wong Temanggung, maaf ya kula saniki wis dudu tanggane jenengan. Lene plat mobile kula pun mboten R tapi AA. Karena saya sudah mengintili suami saya, AA Fitroh. Segagah-gagahe wong wadon tukang ceramah ya tetep golek swarga lantaran ridho seorang suami. Bareng kula mengintili suami. Ketika kula sowan teng Tegalrejo, ahlul baitipun guru-gurune bojone kula. Ternyata nggih sami nek pondok pesantren kok gratis tis. Niku malah mboten pas. Walaupun jane kiyaine nggih mampu bayari gratis santri-santri kon padakur garing ngaji tok saged. Ning ternyata pondok pesantren tempat nggo nyadong ilmu niku nunggu barokahe wong tua. Contoh
nek ngendikane Imam Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, nek anak maring pondok kok ora ana sangune, wong tuane golekna modal sangu sekang utang maring tanggane, tapi karena anaknya ngaji nang pondok maka nggone utang bisa disanadi. Contoh wali santri sing putane mondok tenggene Nurul Mubtadiin mriki. Nurul Mubtadiin nggih. Wali santrine ngucap, ya Allah ki bocah arep mangkat sekolah maning arep mangkat ngaji nang pondok Nurul Mubtadiin. Ngapunten banget nyongke kok lagi langkat duit. Nyontek utang aring nggone nini kaji soto kubang kangkung. Moga-moga ya Allah sing gelangi selengan nganti tekan kelek kae. Ya Allah, lantaran barokah ngilmunipun Rama Kyai Haji Muhtadi Zamroni, mugi-mugi kula nggere utang cepet nyarutang. Moga-moga rezekine kula tambah lancar. Niku berkah dan salah satu nilai plus putrane mondok, utang bisa disanadi. Tapi jenengan kreditan motor Nmax ya ora bisa disanadi, motore mondok ora. Tapi nek putrane mondok gone utang bisa disanadi. Ngendikane saking Imam Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, dadi nek putrane mondok utange bisa disanadi dan ternyata ya cepet nyarutang. Wong tuane ya cepet nggone ndek rezeki. Amin Allahumma. Mulane pondok pesantren pun kepingin kabeh pesantren NU niku kepingin gratisaken. Tapi nek gratis tis kejadian kaya nggonku Bu, TPK-ne sing bangun sapa yang ana panggone dhewek iki kuwi jajal. Sing akhire TPK-ne gedunge persis panjangnya sak menten iki. Niate kula jengke TPK bocah-bocah pada ngaji. Mangke nek kirane onten kula sambung malih kalih tanah-tanah sebelah rencanane kula. Ning ternyata bareng kula pasrahaken kali masyarakat malah lempar balik teng kula, akhirnya kula sowan teng ranting NU. Alhamdulillah wekdal niku ranting NU ya respon, tapi ternyata responnya mandan slow. Akhirnya dangu banget terbengkelai, akhirnya kula joraken mawon niku gedung. Akhirnya tiba-tiba dari Muhammadiyah datang. Sing rawuh niku Aisyah malah. Rawuh tanggen kula tanglet. Mbak mumpuni, kula mireng menika gedungnya jenengan kok dipasrahkan kali masyarakat. Kami TK Aisyah niki kebanyakan murid tapi kurang gedung. Bolehkah kami TK Aisyah pinjam gedungnya panjenengan? Kula sing tak bayar listriknya mboten napa-napa. Akhirnya kula matur nggih sekedap Bu, kula tak ngobrol kali keluargi musyawarah. Hasil musyawarah kula sampaikan Ibu Aisyah niki pangapunten, kula sak keluargi niki gel wong NU. Kampungnya kula niki grumbul mriki 99,9% NU kabeh. LDII cuma satu keluarga. Niku mau tidak terlalu berdampak teng lingkungan masyarakat. Tapi nek namun sewu Aisyah badhe manggen teng gedunge kula, jujur kula berat soalnya kampungnya kula wong NU kabeh. Tapi karena niatin jenengan saya, maka persetujuannya adalah boleh gedung saya jadi TK Aisyah. Tapi kula nyuwun gurune tetap dari Muslimat NU dan yang diajarkan Amaliyah NU karena kampungnya kula niki NU kabeh. Kula maringi syarat tadi berat wekdal niku Pak Kiai. Niate kula ben Aisyah mundur ngaten niku. Ning jebule bukannya mundur malah ngucap sae niku Mbak mumpuni. Alah. Ujar kula mundur Pak. Ning jebule malah maju banter banget. Sae niku Mbak mumpuni. Bisane sae. Saya karena memang NU karo Muhammadiyah dikabarkan niku jarang pernah akur. Gen Gentasari gen kula Muhammadiyah juga lumayan. Sekitar ronten 40% dari 60% wong NU. Niki justru kolaborasi antara Muhammadiyah dan NU. Dadi TK Aisyah, gurune saking muslimat dan yang diajarkan Amaliyah NU. Saya niki Mbak mumpuni, akhirnya kula nggih kepripun malih. Sudah sekitar 6 tahun niki alhamdulillah kula meluluskan TK Aisyah tapi gurune muslimat dan ajarane tetap NU. Nyuwun pandongane muga-muga istiqomah Allahumma. Nikilah kei nopo ternyata memang kudu disuwunaken barokah rezeki saking wali santri. Mulane umpamane niki Bu, teng TPK teng pondok putrane sebulan ngaos teng TPK
Jenengan tiang sepuh ken bayar pinten, Bu? 10.000. Sebulan 20.000. 20.000. Murah napa murah? Enteng napa enteng? Jelas enteng. Jajal bapak-bapak rokok sedinten pinten bungkus, Pak? 2 bungkus. Masya Allah, kayak sepur braudud. Paling murah seniki rokok merek napa, Pak? Apa? Tuton. Tronton dirokok. Ya Allah, nanti tronton dirokok. Merek rokok jenenge Tronton. Ah, Tron. Drone. Tron. Napa Bu? Tron. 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 Rokok Tron sebungkus regine pinten, Bu? Lah sing apal malah wong wadon biasa udut ge ketenger. Oh sing jatah. Sebungkus Tron regine pinten? 15.000 ping 2 bungkus sadina berarti 30.000 ping 30 dina. Ya Allah, 900.000 sawulan ngerokoke tok. Bareng. 900.000 sawulan ngerokoke. Ngajak gugupen tekani sarurung tak tok. Ning putrane ngaji nang pondok nang TPQ. Sawulan kon bayar gede-gedene 20.000 nganti 200.000 nang pondok. Nunggake 6 wulan. Pantesan panjenenganipun Bapak Ki Haji Muhtadi Zamroni sarung siji-siji nganti ngepir. Nglinting mentul-mentul kesok beker motor. Pengati ora duwe duit nggo tuku sarung. Lah niku arep takon, Bu. Sampai belakang sana, halo. Assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Oke, ngisor wit ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Niki sebelah kiri, Bu, niki gedung pondoke santri Nurul Mubtadiin bagian putri. Alhamdulillah menika wonten langgare santri-santri putri. Menawi santri putra ra ditebih leres nggih, Bu Nyai. Wonten masjid. Lah santri-santri putri wonten musala mriki. Kula pancen sengaja kalih Bu Nyai Muhtadi Zamroni kula diputeraken ben ngertos jebule langgare sipeting blakrak. Sipeting crongok. Dados jenengan kali kula badhe diajak sedekah. Kinten-kinten jenengan diajak sedekah bangun langgare santri-santri putri, ikhlas napa mboten? Masya Allah, nek ikhlas berarti saking dalam nggih sangu arto. Masya Allah. Disangoni bapake napa sangu dewek? Sangu dewek. Melastrai lok ya, ora sangu dewek kepripun jenengan sing nyekel duite kok ora sangu dewek. Diajak sedekah ikhlas, Ibu. Panitia yang bertugas nyebar kotak infak sudah siap? Sampun, panitia. Nek dereng saya harap kotak infak 1 naik teng panggung mriki. Yang lain jangan muter terlebih dahulu. 1 kotak infak naik teng panggung akan saya mulai dari mumpuni. Kenapa mumpuni kok melu sedekah ya yang? Kok anggere ora melu sedekah tersiar kabar jari mumpuni Ustazah acara koni. Bisa ngajar, bisa nglakoni. Kiai pelit. Mangga. Niki rebanane saking rebana pondok mriki, Bu. Rencana niku jane kula badhe nyawer grup rebana, tapi karena ngertos musolane tesi pating blakrak dadi bagiane rebana niki tak tambahaken nambahi tenggene infak musola bangun musola mriki. Nggih akan saya mulai dari mumpuni terlebih dahulu, ngapunten ingkang kathah. Sit, ya kayak pengantin anyar bolongannya ya.
Bukaji ke sing segelange selengan tulung ya, ngerogot dompet ya. Mesti donatur bos. Kowe barang sing gelange selengan barang kowe. Ayo ora lha kowe malah piring leker pitang leker bae kowe. Alah kanan kiri barang kowe ya Allah Bukaji. Ayo. Jenengan melu persiapan ngerogot dompet. Sing ora ngasta dompet utang disit karo sebelahe. Ngesuk ketemu sarutangnya, ayo dirogoh. Akan saya arahkan. Silakan rogolah duit sing paling sae. Duit sae bukan abang, bukan biru, bukan ijo. Duit sae niku mas tatoktum. Saya ulang, duit sae niku mas tatoktum, sesuai kemampuan. Sedekah apik tapi harus sesuai kemampuan. Sing kirane sugih nggone sedekah ya umume wong sugih. Sepeda motore PCI karo Nmax, gelange selengan nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah nggo musala pondok kok 2000. Kan isin karo wudele. Mengko dhisit Bu Fatayat, Bu Garfa mangke rene sekedap. Isin karo wudele. Kok dhisit sabar aja gugupen. Persiapan dhisit. Artane pun dicepeng. Duitnya diangkat ke atas. Tak absen 5.000, 10.000, 10.000, 10.000, 10.000, 10, alhamdulillah 5.000 maning ya Allah. Sing digegem mburi 2.000 kae. Ora apa-apa, Mas Tatoktum. Mbok randa umahe be gubuk reot. Sedekah 2.000 wis paling pol-polan banter matur nuwun. Muga-muga 2.000-an ya berkahi karo pondok pesantren kita Nurul Mubtadiin. Ngaten nggih. Sudah diangkat, saya absen diangkat. 10 lumayan, 20.000 alhamdulillah. Bukaji sing abang-abang jenengan Bukaji. Kayak kerupuk soto sing abang-abang. Sudah diangkat, tempelin ke bibir. Orang nggo dikunyah dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki moga-moga kula sekeluarga sehat walafiat. Dijauhkan saking malapetaka, dijauhkan dari segala rubeda. Keluargane kula enteng ibadah, anake kula soleh-solehah, keluargane kula adem ayem tentrem, usahane kula lancar barokah. Ngomong bocah sing soleh-solehah, keluargane kula diguyub rukuni tangga teparo, urip kanthi seneng amalke Quran, disyafaati Al-Quran, cemplungaken artone teng kotak infak. Ngaten nggih? Sing duwe penyakit ya Allah lantaran sedekah niki muga-muga sabare kula ndadekna obat. Kabeh penyakit kula diangkat cemplungaken. Sing durung duwe jodoh ya Allah kanthi lantaran sedekah niki muga-muga jodhone kula dipun pertemuaken. Jodoh ingkang donya dugi suwargi dipun berkahi donya akhirate cemplungaken artone. Ngaten nggih Bu nggih. Karena ketika artone jenengan kok ditasyarufaken nggo bangun langgar nganti tekan dina kiamat niku sebangunane langgar musola derek dedonga sesuai kali hajat panjenengan yang Anda panjatkan pada siang hari ini. Mulane ora langsung muter, kudu dipimpin dhisit. Sampun donga, pokoke donga napa ingkang dados hajate panjenengan. Sedekah ini bukan untuk mengganti dana pengajian hari ini, tapi mutlak kangge mbangun musola. Menika musolane tesipating blakrak, insyaallah nambahi manfaat barokah. Allahumma diiringi karo dongane bulan Sya'ban menuju Ramadan nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Ramadan ji'na ilaika bil ghufran. Ya Ramadan ji'na ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana ya Ramadan ji'na ilaika bil ghufran ya Ramadan ji'na ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Itulah bulan puasa
bulan suci Ramadan, jika sedang puasa lisan kita dijaga. Jika sedang puasa lisan kita dijaga. Lisan yang tak dijaga merusak ganjaran puasa. Lisan yang tak dijaga merusak ganjaran puasa. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Ighfir lana dzunubana. Jika telah sempurna sebulan lamanya, jika telah sempurna sebulan lamanya, tunaikan zakat bagi fakir dan miskin, agar mereka merasa bahagia. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Ighfir lana dzunubana. Allahumma sholli ala Muhammad. Matur nuwun sanget Guru Rebana saking Nurul Mubtadiin. Ugi matur nuwun Bapak Ibu ingkang kotak infaknya tetap keliling, ngajinya dilanjut untuk efisien waktu. Saya mewakili segenap panitia pembangunan Mushola Putri Pondok Pesantren Nurul Mubtadiin ngaturaken agunging panuwun kanthi sedaya panjenengan. Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum, wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Hari ini panjenengan sodako arupi yotro, duit arto. Maka Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan tidak berbentuk arto, tapi digantos oleh Allah bentuknya badane sehat, sehatnya walafiah, putra putri soleh solehah, karirnya bagus, usahanya lancar, diguyup rukuni tangga teparo. Niku ganti saking panjenengan sodako kangge nolak bala narik rizki ngambeto manfaat maslahat. Amin Allahumma. Monggo kotak infake muter sepindah malih kula nyampeaken bilih pondok pesantren saged bangun kali donatur sing sugih. Tapi sepisan malih derek ngalah barokah saking rizkinipun panjenengan para wali santri ben masyarakat kersane berkah kangge pondok pesantren. Amin Allahumma. Deki yakin ngajine sampai jam 5 sore? Yakin? 3 jam? Masya Allah, berarti jam si dasari kan emang geragas ya Bu ya. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Ngaji niku ngatur jiwa dandani ati. Jebule ngaji niku dalam rangka bersih nyuceni ati. Kula pundhut pangandikanipun Imam Al-Ghazali tanggane kitab Al-Ihya Ulumaddin dijelasaken layat khulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat
tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ono asune. Maaf ngapunten, saya ngucap asu tidak dalam rangka ngucap saru utawi kasar, tapi kalau maknani pangandikane Imam Al-Ghazali tenggene kitab Ihya Ulumuddin. Ngapunten, menawi kula ngucap asu kok rada kasar, basa aluse asu nang gone Kubang Kangkung disebut napa, Bu? Ah, segawon, pinter. Kok sega kucing? Sega kucing kuwi nang angkringan, sega kucing. Basa aluse asu niku segawon. Basakna teng lare alit niku mbaung utawi guguk. Ngaten nggih? Basa nasionale niku anjing. Cara nggen kula nang Kroya, Cilacap nyebute a dog. A dog. Ya kan wong Korea. A dog. Tapi nek cara bahasa Jepange kuwi kirik. Jadi ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Ternyata ini bukan makna lafdi, tapi niki makna maknawi. Rumah yang dimaksud kali Imam Al-Ghazali niku bukan bentuk bangunan. Dan asu sing dimaksud karo Imam Al-Ghazali bukan anjing baung guguk kirik segawon. Tapi ternyata layat hulul malaikatu al-baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam atine menungso kalamun atine menungso niku tesi ono najis kotore asu. Ngapunten maaf, senajis-najise asu tesi bisa disuceni ngangge 7 basuhan air yang salah satunya dicampur dengan tanah. Gone nyampur tanah gini kuteng basuhan pertama sampai ke-6, tidak dianjurkan tenggene basuhan yang ke-7. Artinya senajis najise asu, jangankan air liurnya, keringete asu, wulu telese asu niku mengandung najis. Tapi nyun ngapunten, senajis najise asu esi bisa disuceni, tapi najise atine menungsa arep karo apa nggone ngilangaken. Bok adus banyu ake sesegara najise atine menungsa paling angel dilangaken. Apa niku najise atine menungsa? Sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementus sumugi kumayu gumagah pelit medit betitil bakhil kikir kucren jelantir kaya upil kudanil. Tepuk tangan disit kok. Ki ngomong kayak ki ngraciki angel kowe. Telung dina telung wengi nggone ora merem ngapalna. Najise atine menungsa badhe kangge napa nggone ngilangaken. Maaf ngapunten, kula lagi mboten nyeramahi jenengan wali santri. Kula nyeramahi awake kula dhewek. Karena kula pun menungsa, atine nggih tetep kepanggonan najis ana kotore atine menungsa. Niki kula. Wingi kula ngaji saking Banjarnegara. Saking daerah Pagentan niku nggih daerah tanah labil sing sering kathah tanah longsor. Kula mampir salat asar teng Kecamatan Purwanegara, tesi teng Kabupaten Banjarnegara. Kula milih salate teng daerah pom bensin karena musolane wonten AC-ne, banyune bening, kepenak nggone salat. Biasa kula mampir teng mriku. Kula sujud asar teng mriku bareng asisten kali supire kula. Ning asistene kula wekdal iku pamit badhe teng kamar mandi teng kolah teng toilet. Akhire kula wudu rumiyin. Pas kula wudu mbetemu kena kula niku sumerep wonten mbah-mbah lagi lenggah teng emperan musala sekitar umur 70-an punjul. Tak deleng praupane niku kaya wong ora ndek duit banget, Bu. Keton melas banget saestu melasi. Melasi apa melas railok? Melas railok. Melas railok niku karena topine lusuh, kaose kaos ireng oblong. Lajeng ngangge celana pendek 3/4. Tapi dheweke niku piyambake mbeto buntelan kresek warna ireng. Kalau penasaran, dari kejauhan saya meniteni dan menengeri. Apa kuwi buntelan kresek? Bareng dibukak teng piyambake mboten ngertos kula memperhatikaken piyambake. Ternyata niku buntelan kresek ireng, warnane ireng niku jebule isi celana panjang. Arep nggo salat asar. Kula terenyuh. Oh, berarti ke wong ngerti bab bersuci. Ngerti bab toharoh. Dadi piyambake salat niku khusus ngangge celana panjang ingkang dibetos saking dalem. Akhire kula nang ati langsung ngucap, "Oh, ke wong sing kudune memang nampas sebagian amplope nyong."
Karena kula biasanya nek teng perjalanan nggih sering wonten ujian-ujian begitu. Tapi paling sering kula nek maringi tiyang sedekah niku mboten tangane kula langsung. Kados wingi ternyata Bu Kaji bos soto Kubang Kangkung. Dalam ya, malah apal jenengan tuku irus. Kula tuku irus memang kula nggone tumbas niku mboten lewat tangane kula, tapi lewat asistene kula. Aku luris teng mriku nggih soto Kubang Kangkung kayane wong kene barang kayane mbok. Tiyang mriki malah nderek ngaji kayane. Mboten ngertos niku kula sing tumbas. Karena memang pasti kula nek tumbas napa mawon utawi nulung wong niku kula lewat supir utawi asistene kula. Akhire kula ya engko bar salat asar kita mundut arto. Akhire kula salat asar rumiyin, asisten supir kula nusuli, tapi rampung salat asar asisten kula langsung mlebet mobil duluan. Kula pancen maca waqiah wekdal niku. Kula biasane maca 11, bojone kula selikur. Tapi karena kula pancen mboten wekdal niku ora urung maca 11 nembe maca ping 3 nggone waqiah nyong karo niteni ke wong wis lunga apa urung ke wonge mau kanthi gugupen lunga dhisit akhire kula nembe maca waqiah ping 3 kula langsung mlebet teng mobil wong piyambake pun udar-udar katok diganti ngangge katok pendeke malih kula mlebet teng mobil bareng kula krudekan lagi mundut arto teng dompet asistene kula matur Mbak mumpuni sek napa niki kula sekyapaken arto, tulung nggih Mbak, mangke tulung disampaikaken niki arto karo mbah-mbah sing teng ajeng musala sing ngangge kaos ireng nika. Oh, wong lanang sing nganggo topi nika sing katoke pendek terus ganti celana panjang. Nah, kuwi ya bener, tulung disampaikna karo wong kuwi. Nggih Mbak. Wong kuwi mau sing ngarep musala nyong weruh semata-mata. Nang tempat wudune wong wadon nguyuh karo ngatar Mbak mumpuni. Jan karo ngatar. Mulane tek sentak nang nyong. Mbah, ki tempat wudune wong wadon. Kowe WC tulisane gede banget, toilet. Nguyu nang kono kowe jeneng kene. Bareng tek sentak kados niku Mbak mumpuni jan nyong weruh semata-mata. Ora cewek Mbak mumpuni. Ora cewek. Jan kur diobat tabit natok. Terus disentlik deal. Lebok namaning sletingi temenan apa? Berarti kan nggone sembayang ora cewek lah kepriwe gue lah wudu tapi wudu iya kok aneh temen gue wong dadi ora cewek wudu terus sembayang ya wis ora kena nampani duit nyong ya ora kena nampani duit nyong kula mboten sios maringi niku sedekahan lo terus nerasakan perjalanan lokasi ketiga pas malam hari. Kula ngaji teng Rakit Banjarnegara. Wangsul saking Rakit Banjarnegara kula diantar niku asisten kali supir kula saking Cilacap. Karena ngapunten memang sakniki dibagi Cilacap kali teng Temanggung. Akhirnya karena pagi harine kula ngaji teng Magelang, kula diantarlah kali supir asisten Cilacap niku teng Temanggung. Nih sedawane teng perjalanan sampai kula ngaji kula kepikiran niku. Kula ceramah karo mikir ya Allah. Nyongko sok suci temen ya. Mau ngarep sedekah kok dadak nilai wong cewek apa ora? Kula gragap saestu kula gragap atine kula. Kula seumur-umur nembe wonten insiden ngeten tapi kula ditegur karo Gusti Allah. Iya ya. Mumpuni wong kok sok paling bener temen kowe ya Allah. Mau ngarep sedekah mau gara-gara ora cewek ora sida aweh nyong. Nyong mikir maning tek urut niku Bu, sedawane kula nang perjalanan lagi asistene nyong. Sing pas bareng kali kula dereng kula critani niki. Kula urutaken kados niki. Kowe wong nguyuhe nang tempat wudu wong wadon. Nang apa kok ora nang WC? Jenenge WC pom bensin kuwi berbayar 2000. Pancen tak deleng ki wong ora ndek duit. Mungkin jangankan kanggo mangan, nggo bayar pom bensin 2000 be maneman. Saking ora ndene duit. Yang pertama. Yang kedua nang apa nang tempat wudune wong wadon ora nang tempat wudune wong lanang. Mungkin karena mbah-mbah lek mriksanipun mboten jelas. Akhirnya senguyuh-nguyuh nang kono ngatar pentuk-pentukna kayane barang. Untung baik ora dijejek nang asistene nyong kowe. Cecel anggar dijejek kepra suara sawer sekalian malah. Tek pikir nang apa ge wong ora cewek? Mungkin kaya-kayane nek ora disentak nang asistene nyong ya sempet cewek nang tempat wudu. Wong karena gugupan disentak mawi kayane akhirnya mung obat tapi nadok. Sentil deal lebok namaning kowe. Kaya-kayane. Lah kula
Niki kejadian nyata niki. Mulane karo mboten jere-jere karena niki akhirnya kula dugi griya teng Temanggung. Kula ampun mapan turu karo bojone kula niku kula gelasan mawon kula. Akhirnya bojone kula tanglet to. Ayang Embeb. Karep-karepe nyong bojo-bojone nyong kok. Penganten 2 tahun Bu, ya wajar bae sing ngundang Ayang Mbeb. Lanjaran penganten lawas, penganten bodol, bodolan penganten. Niku nek ngundang ana sing lebih romantis ketimbang Ayang Mbeb. Napa niku? Biyunge bocah. Ada. Ngomong dewek nganti pating kerembut dewek nyong rasane. Lebih romantis ketimbang Ayang Mbeb. Lah bojone nyong takon Ayang Mbeb, sampean keket mau turu kok gelasan bae. Ing napa? Akhire kula cerios ngeten niki lho Mas. Barang kula critakaken kali bojone kula ngucap, "Oh, niki jenengan ditegur karo Gusti Allah. Tukang ceramah ya kudu ngaji. Jenengan ke kon ngaji karo nyong, ayo mumpung ora bisa turu nggih. Kita mbuka kitab. Iki bedane bojone nyong karo garwane jenengan. Nyong ora bisa turu dibukana kitab, jenengan ora bisa sare dibukakna lawang." Kayak jilbab ijoman ning sebelah kono kayak nebono katok barang ya Allah jaga ke jabang bayi ki wong kene ngaji kok pikirane nganah-nganah. Dibukakna lawang kon menghirup udara segar kayak gue maksude bono katok barang. Mbak Ayu Sartina tuh gini sebelah iki kayak gue pancen gue pikirane. Bukakna kitab nek jangan kayane ya bukakna lawang terus langsung sikep karo bojone. Lah kula bukakna kitab padahal niku sing dibuka kitabe Nasroihul Ibad. Dek, nggih. Nang kitab Nasroihul Ibad niku ana pangandikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Anu ki ngajine nganti jam 5 sore kan? Ya mung takon tok nyong. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan bahwa innallaha ta'ala katama sitatan fisitatin. Gusti Allah menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara. Di antaranya adalah katama auliya'ahu bainan nas. Allah niku menyembunyikan wali-waline Gusti Allah di antara menungso-menungso. Dadi jebule Bu, nang desaku Bangkangkung bisa jadi ana waline Gusti Allah. Nang sekecamatan Kawunganten bisa jadi ana waline Gusti Allah. Bisa satu desa waline Gusti Allah kabeh, sekecamatan waline Gusti Allah kabeh saged. Tapi juga anten sedesa blas orang ana waline, satu kecamatan belas orang ana waline Gusti Allah nggih bisa jadi. Lah, pertinyi siapakah waline Gusti Allah? Nanggone kitab Khilyatul Aulia. Kanjeng Nabi ditangleti kali sahabat. Ya Rasulullah, sinten niku wali-waline Gusti Allah? Sinten niku wong-wong sing tansah dimulyakake karo Gusti Allah? Ternyata Kanjeng Nabi mangsuli waline Gusti Allah kuwi duwe ciri-ciri. Salah satu ciri-cirine waline Gusti Allah adalah wong nek dipirsani praupane niku ya kabeh seluruh dari anggota badan. Ya dari asta, kaki sampai dugi ujung rambutnya ketika dipirsani, ketika dideleng niku sing deleng dadi kemutan karo Gusti Allah. Dadi kados niki secara gambaran. Jenengan mriksani wong, tiang, piyayi. Mugi sedulur keluarga mbuniku tiang sanes atau lagi nang dibae papan panggonan. Jenengan mriksani wong kok dipirsani terus tek. Dadi jenengan kemutan karo Gusti Allah. Nah, kowe waline Gusti Allah kowe ngati-ati kowe. Langsung cucup astone jaluki donga sing apik-apik kowe. Tekulang. Jenengan mriksani wong. Bareng dipirsani kok tek terus kemutan karo Gusti Allah. Nah, kowe waline Gusti Allah menurut kitab Hilyatul Aulia. Tapi nek jenengan mriksani wong kok tek terus dadi kemutan duit, nah blantik kowe. Bisa jadi utang urung nyaur-nyaur utang kowe. Dadi nek ana wong dipirsani kok njur jenengan kemutan karo Gusti Allah. Nah, kowe wali-waline Gusti Allah. Jenengan mulane wau kula teng awal ngucap kiai kampung aja disepelekna. Justru kiai kampung niku tombak utama nang masyarakat. Kadang-kadang hari ini kita meriksani HP, maaf ya, kita dugi tenggene zaman fitnah. Indonesia niki zaman fitnah. Lagi tiang ingkang praupane mulya,
ngangge sorban, ngangge peci, ngangge sarung, ngangge jubah sekalian mon diinakaken teng Indonesia. Diece nang Indonesia. Jan mriksa niki ambek netizen teng gene HP. NU apa ora babak belur nang media sosial. Mesti NU dipojok-pojokaken terus. Ah, saya harap nanti malam kalau mau mireng informasi saking Bunyai makin dalu wonten acara sholawatan para habaib. Santri-santri pondok tetap menjaga adab santri pondok. Masyarakat umum pun boleh rawuh ting pengajian. Arep ngiwil bendera ya silahkan monggo, karena katanya yang namanya mengungkapkan rasa cinta niku dengan berbagai macam cara. Tapi saya harap tetap santri yo mencerminkan adab santri, karena saestu NU niku digoleki alane terus. Sempat malah wingi lagi rame-rame malih NU yang di atas sempat ketiup angin, tapi ya ben wong NU nang dhuwur. Loh NU nang dhuwur kon ketiup angin kudune kuat lah. Pohon semakin tinggi kan semakin kencang anginnya. Wajar mawon menawi kok NU sing nang dhuwur sempat ketiup angin. Lah kita NU cilikan kayak kula kayak jenengan NU sing nang ngisor tunggake kudu tambah jero malah. Tetap muslimatan, tetap fatayatan, tetap rutinan, tetap istighozan, tetap manakipan, tetap darusan, tetap dhibaan, tetap sholawatan, tetap nariyahan, tetap ziarah kubur, tetap kepungan, tetap selamatan sak piturute. Soale napa? Kersane kula panjenengan NU sing tengandap justru dadi oyot, dadi tonggak utama tenggene masyarakat. Kita jadikan kiai-kiai kampung role model. Kita jadikan kiai-kiai kampung adalah idolane kula panjenengan sedaya. Kersane napa? Becah slamet donya akhirat kabeh. Amin Allahumma. Mandan mendung pamane mangke jala udan ora apa-apa. Ora apa-apa. Tetap lanjut mawon. Jan nekat-nekat ya wong kene ya. Masya Allah. Jan ngajine tetap sampai jam kasal. Masya Allah. Udan pun tetap diterjang. Ya moga-moga udan sing gawa barokah. Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Pingin duwe putra ingkang saleh salehah, wong tua ikhlas nafkah bersih lan taat ibadah. Nanging kosok balike kok wong tua karepe dhewe gak dicukupi hak anake, laknat donya akhirate. Dadi ya wong tua pelindung anglakoni kewajibane sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sapa gede syukur bakal urip makmur, ati syukur ora dengki ora meri karo sedulur, nanging ati kang kufur karo tangga ora akur, ati kang kufur tumindak ngawur awon ing pitutur. Wong ingkang takabur bakal peteng ana ing kubur. Sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani
awliyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Shallu ala Nabi Muhammad. Mulane jenengan ingkang putra-putri sami teng pondok pesantren, insyaallah ya bisa wong tuane diangkat dadi wali mergo sabar nggone didik putra-putrine kula wentah. Lan putra-putrine pun ya ngapunten, aja gampang sembarang disentak, aja gampang disalah-salahaken. Mbok jere sapa? Putrane jenengan pun ya waline Gusti Allah. Sebab napa? Jare kitab Al-Hikam, kemuliaan itu dibagi jadi dua. Ada yang namanya Aizun Yafna lan Aizun La Yafna. Aizun Yafna niku kemuliaan yang akan sirna. Napa kemuliaan yang akan sirna? Kemuliaan yang sifatnya duniawi. Kaya pangkat, jabatan, harta, gelange juragan soto. Karena kula kali juragan soto niki pun besti. Mulane kawit dituntun mawon kula ya Allah, dadi mambu soto temenanan kula niki. Moga-moga ya sotone sing gawa barokah Allahumma. Niki kemuliaan yang akan sirna. Nopo? Pangkat-pangkat duniawi. Wingi presiden, siki ora presiden, wingi camat, siki ora camat. Lurah pun sesuai-suane lurah paling 3 periode. Lebar niku nggih pun mboten saged nyalon lurah mali. Niku namanya Aizun Yafna, kemuliaan yang tidak akan pernah kemuliaan yang akan sirna. Tapi wonten Aizun La Yafna, kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Napa niku? Habibullah, wong sing cinta karo Gusti Allah dan dicintai oleh Gusti Allah. Wong ngaji niku kan cinta karo guru mergo Gusti Allah. Guru tresno karo murite ya mergo Gusti Allah. Mula kula mundhut saking panjenenganipun Ukhtinal Karimah Ibu Nyai Yati Daman Huri Khudori Tegalrejo Magelang. Ternyata sebab santri mboten kerasan teng pondok niku wonten 3. Pertama, mungkin wong tuane sing mboten kagungan biaya. Yang kedua, bocahe nang pondok meriangen. Yang ketiga, larene nun sewu otaknya niki tidak kuat menerima apalan sing begitu luar biasa. Mulane kenang apa? Kiai-kiai pondok kenapa lebar salat mesti nggone zikir dangu wiridane. Soale ternyata teng mriku Mbah Kiai mesti menyisipkan donga-donga kangge santrine. Yang kedua kangge wong tuane supaya napa lek berkahi putra-putri nang pondok niku totalitas dengan sebaik-baiknya. Pamila ngapunten ingkang kathah. Bu, assalamualaikum. Gusti Allah nitipaken putra kali panjenengan dengan kalimat tenggene ayat Quran, al malu wal banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, namanya anak niku zinatul hayatid dunya, perhiasan teng alam dunya. Anak niku Bu mboten saged request kali Gusti Allah bisa dilahirkan saking rahime sinten. Dan wong tua pun mboten saged meksa kali Gusti Allah bisa duwe anak sing modele kaya apa. Menawi anak kok bisa request karo Gusti Allah bisa dilahiraken saking rahime sinten. Mungkin anak-anak di seluruh Indonesia kepingin lahir dari rahimnya Nagita Slavina Raffi Ahmad. Orang mawi mikir kuliah, orang mikir kerja, lahir wis kejata warisan. Dan mungkin bisa jadi nek wong tua kok bisa meksa karo Gusti Allah kepingin deh anak model kayak apa. Mungkin panjenengan meriksani kula kepingin duwe anak sing modele kayak mumpuni. Ya pinter ngaji, pinter ceramah lan pinter golet ngilmu. Sembarangan banget ya wong kene, yakin sumpah. Untungnya wong ora tersinggungan. Jajal lek nyon tersinggungan mikir tegletan nang tak tinggal bali. Wong amplope wis tek tampani. Mulane ngapunten, nek tiyang sepuh kepingin duwe putra-putri saleh-salehah, wis kersa sekolah, wis kersa mondok, wong tuane tirakat, Bu. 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 Tirakate ibu niku nomor 1 ora usah ditakonaken malih.
jenenge Biyung. Goreng gesek, mereka nyebutnya gesek kan? Cuy. Gesek. Cuy. Gesek. Reseh. Gesek. Wis pada baik. Goreng gesek kok ana sing gosong. Sing waras-waras sing apik diparingaken karo anak dan suami, seorang ibu gelem terima mangan sing gesenge. Leres niku. Kuwi ngger kewenangan karo media sosial. Katanya niku adalah tidak mencintai diri sendiri. Rame niki lagi wonten bahasan seperti itu. Masa nyong terima sing gosong-gosong bae. Me time dong. Untuk waktu diri sendiri ngrumat awak, mangan sing apik-apik ben bojone sing gosong-gosong. Padahal Bu, tirakatnya seorang ibu niku macem-macem. Hanya dengan cara ngapunten kita mangan sing gesenge, anak suami mangan sing warase niku ditirakati temenan mbok jere sapa sekang hasil kula njenengan nggone berkorban anak-anak saking ati nuranine tali asih bisa kesambung welas asih nyambung hati nuranine iso nyambung niku seorang ibu. Tapi ya pancen beda zaman saiki karo zaman mien jere duren-duren roti-roti mbiyen ya mbiyen saiki ya saiki nek mbiyen tirakate ki jan tirakat temenanan. Wong biyen puasane puasa temenanan. Nah zaman seniki ya puasa, mung puasane mandan wagu wong zaman siki. Nek wong biyen puasa sekali tong-tong bleng adzan maghrib cuma batalna wudu tok, batalna wudu, batalna puasa, paling ngunjuk seteguk air putih bablas maring masjid salat maghrib berjamaah. Kondure nembe dahar sing berat-berat, mawon dahare saanane. Biyen mame sega tiwul, nasi jagung, grontol, oyek. Nggih Bu? Lawe kluban ya kluban, anane urap ya urap. Nyong kemutan banget ya Allah, arep mangan daging ayam sepetil mien. Pengen teni bapake balik kepungan. Dalam? Ngenteni badan jenengan? Nyong ngenteni bapake balik kepungan. Balik kepungan anu ayam ingkung segeluntung dibagi wong sedesa. Kan setiap bandulan berkat mung sesewir. Lah sesewir dibagi wong bocah 5. Kan bocah siji sekutil-kutil. Ala ora masalah lah, sing penting nyicipi daging ayam. Bapake bali tahlilan ya Allah, ngene tahlilan suwe banget ora bali-bali ya Allah sesuwen-suwen. Jebule sing diwaca ya tahlil barang ya Yasin Fadilah barang lah ora rampung-rampung. Tapi yang saking kepingine mangan daging ayam ngenteni bapake nganti jam 11 bengi. Jebule karo disambi ngobrol bapake wong lanang ketemu wong lanang ya mlaku ya karo ngobrol. Jebule karo nggone ngenteni gawa piring seng. Jenengan artos piring seng? Piring seng bolong tengahnya sumpel bakaran plastik. Sami kali jenengan. Lho kula niki kelahiran 95 ning kehidupane kula wong anake wong ora duwe. Bapake kula mung tukang ngarit, nyong tukang pangon wedhus. Dadi kula niki yo zamane urip rekasa. Piring seng bolong tengahnya sumpel bakaran plastik. Bapake bali kuwi daging ayam sesewir dibagi bocah 5 sekutil-kutil. Ayame mlebu cangkem, segane tul-natul. Sakwalik, segane mlebu cangkem ayame tul-natul. Segane mlebu weteng ayame tulamaning tul. Jadi taltul-taltul segane entok ayame wutu. Tek pangan lawaran kanyal nyong batin dene rantek-entek jeblet malah bakaran plastike jan temenanan niku mlane bisa cerita karo jenengan hari ini wis merdeka karena jenengan mboten meriksani perjuangane kula bisa nyekel mik niki karena mien pernah nyicipi rekasa mulane bisa ceramah nang ngarepe jenengan lha kok seniki ketemu anak bahasa, gue menekan jumlah populasi ben jumlah penduduk Indonesia tidak terlalu meningkat. Ada ungkapan, jangan punya anak dulu kalau masih miskin. Nyong tersinggung. Nyong alumni wong melarat. Kalimatnya memang benar Bu, soalnya nopo sakniki Indonesia niku ranking 4 di dunia, negara dengan jumlah populasi terpadat. Ranking 1 Cina, ranking 2 India, sing ranking 3 Mandan Kelalen, tapi ranking 4 Indonesia, negara terpadat. Ning kalau ingin menekan populasi, jangan kalimatnya jangan punya anak dulu kalau masih miskin.
Apa dikirane harta rezeki mung banda dunya, mung jabatan, hidup layak. Akeh bapake pengusaha, istrinya bidan, hidupnya layak, iso memenuhi kebutuhan anak, tapi puluhan tahun nikah urung meteng diparingi rezeki anak. Berarti kan urung kejata rezeki nih. Tapi ada sing miskin si melarat, ing atase bojone mung tukang deres. Tapi garwane balangi sempak tok meteng. Apa rezeki? Rezeki. Wong tua zaman mien, Bu, ngapunten. Dipilalai utang-utang karo tanggane, sing penting anak pada sekolah. Nggih mboten? Saestu mien wong tua kuwi tanggung jawab. Lah kalau zaman sakniki duwe anak akeh kurang pas pancen. Ning kalimatnya jangan punya anak dulu kalau masih miskin, salah. Kalau ingin menekan populasi pakai kalimat jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Kowe nembe bener tepuk tangan disit kok, kowe mikir kayak gue angel kowe. Teklawan kowe liberal bahasane kowe. Pemikiran liberal. Nikah niku salah satu syaratnya mapan. Mapan secara mental, mapan secara finansial. Biyen zamane Mbah Putri Mbah Kakung sing kelahiran tahun swidak tahun 70, nek nyong kita tahun 95 disebut gen milenial. Jadi Anda yang kelahiran tahun 2000-an itu namanya Gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya Gen Alpha. Nah sing kelahiran tahun swidak, tahun 70-an itu namanya Gen Purbakala. Artefak. Orang ngenyek ya gawe ngerti. Njenengan kelahiran tahun swidakan, tahun 70-an. Kok hidup di tahun 2026? Tolong ya, aja rewel-rewel amat lah. Bocah zaman siki ya wis ora bisa bedakna ndi laos ndi jae. Sena bumbu racik. Nggih mboten? Menyesuaikan, tapi kula suwun nek bahasane zaman siki kuwi kalimat salah, jangan punya anak dulu kalau masih miskin. Soalnya ngapunten zaman biyen secara mentalnya 13 tahun 15 tahun nikah kenapa kok pun mateng? Karena kawit umur 5 tahun wis biasa momong adine. Kawit umur 5 tahun wis biasa nang pawon. Dadi barang 13-15 tahun secara fisik mengikuti karena mentalnya pun mateng. Lah sakniki menurut BPS, Badan Penghitungan Statistik Sipil Jumlah Penduduk nang Indonesia, umur 30 tahun ke atas itu masih remaja. Kenapa? Karena memang daya pikire wong siki karo mien beda. Memang kita hidup di serba zaman canggih, tapi kita dimanjakan oleh kecanggihan teknologi. Salah satunya setan gepeng. Siapa wonge zaman siki nyekel HP, bayi lahir banyak nyekel HP. Nini mari ngalas repek ya sangune. Tangi turu mapan turu nyekele. Lah nggih sakniki ora masak bisa nutul HP. Nutul apa nunyuk kene? Nunyuk. Anggo kol-kol aku bro, nunyuk. Masak nunyuk, liwat nunyuk, godhok wedang, nyetrika, nonton TV, ngabari konco, tangi turu, mapan turu, nunyuki HP, gege sebelah kene mau gege kene mancen. Ngaji pikiran yang anak-anak. Siki umur 30 tahun ke atas disebut remaja. Kenapa? Pemikirannya dereng dewasa. Kok bisa? Nggih, karena ngapunten hari ini menurut BPS tingkat keminatan wong lakoni nikah rabi tahun 2025 kemarin dan sekarang 2026 niku mengalami penurunan drastis. Dari 100% orang mapan yang kepingin nikah cuman 10%. Sebab 30 tahun maring dhuwur sing umure dan rezekine pun mapan wedi nikah gara-gara siki konten-konten di media sosial tidak ada konten edukatif. Isine perselingkuhan tok. Ora Mulan Jamela, ora Inaroh. Juleng nganti Agustus barang. Film pun hari ini tidak ada film edukatif, langka alias jarang.
Soalnya malah hari ini aib keluarga didadekna film. Lah kayak film judulnya Ipar Adalah Wapal kabeh ki wong desa be apal ya lo. Jenengannya wis nonton, jangan wis nonton. Ih, cakake jabang bayi nyong bebah nyong. Nah, ibu nih ngucap, kayak kanang film, keluarganya nyong apik-apik baik-baik saja, iya. Tapi dengan tontonan-tontonan seperti itu secara tidak langsung mempengaruhi mental, kejiwaan, psikis pun ikut terganggu. Akhirnya banyak saat niki bocah 30 tahun ke atas yang harusnya sudah nikah, takut menikah gara-gara konten yang tidak edukatif. Sing cilik-cilik 11 tahun, 10 tahun lagi geminjal-geminjale. Bocah SD be pacar-pacaran, ngundangnya ayah karo bunda jajal. Zamane iki zamane. Grimis. Yang kan mau wis ngomong, ki mandan mendung kayane udan. Ora apa-apa. Ora apa-apa njenengan ki yuban. Pinter nggone njawab. Salah sinamburi kudanan tekane kawanen nggih soren. Berarti jenengan teng mriki rawuh gasik. Masya Allah dados bisa nih. Lenggah tengah jen iki pun booking tempat. Masya Allah jan kayak hotel bayi ya. Ngaji dadak booking barangan. Ya Allah nje kamu kasih mantap kakak betul. Oke niki dipun pari nikmat Jawa. Panci sepisan lagi musime Jawa niki nanggone Quran anak udan sing gawa barokah, anak udan sing pancen dadi penegur ujiane kula njenengan. Tapi mudah-mudahan niku udan-udan sing barokah. Udan barokah niku wa nazzalna minas sama imaan mubarakan. Dadi udan sing gawa barokah niku udan sing insyaallah mboten dadosaken musibah, nggih niku udan sing turune pas disyukuri karo panjenengan. Dadi wa nazzalna minas sama imaan mubarakan, Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan niki an mubarakan, gawa barokah Allahumma. Sing ngasta payung-payungnya diagem, sing dereng beto payung monggo panjenengan mados lokasi ingkang sekeco. Sing kirane ngapunten sanget mboten ngasta payung, mboten ngasta kloso, bisa cari lokasi ingkang sekeco. Kok ora kebagian kondur bae, kondur nah, bali. Nembe anak pengajian punya ini ngurak jamaah. Orang-orang maksudnya ya bingung arep mempersilakan mari ngendi. Nyoya nembe baru anak kelas munggah sirah barang kayak apik banget gue. Anak dalile gue. Lalen dalile. Aja ngece barang sepele bisa jadi barang sepele menika ngangkat derajate kula jenengan. Kue kelasa plastik dituku regane 5.000. Betul iku kan salah ibu. Lah dituku kamu ngarep dibokongi. Ketone ina banget kowe, sepele temen remeh temen barang dituku kamu ngarep dijagongi dientuti. Dibokongi sekalian. Ternyata wayahe udan bekas bokong malah munggah sirah. Kan dibokongi mau nih. Dan bareng udan kok malah dipunding-punding. Artinya sengit karo wong aja berlebihan. Karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit ke mau. Tumbenan masalah sengit-sengitan keprok. Ket mau ngomong pinteran ora dikeproki nek sengit-sengitan nomor 1 pancene nang kana ora nang kene pada bae. Aja nyepelek nasi siji-sijine wong bisa jadi ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab wong ki mau waline Gusti kelase Kanjeng Nabi sing maksum bersih saking dosa mahfud tidak mungkin berbuat dosa. Kanjeng Nabi tidak pernah menyepelekan siji-sijine wong. Nyatane tanggene keterangan Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu diriwayataken Kanjeng Nabi pernah nyolati jenazah ditunda nggone nyolati. Akhirnya sahabat tanglet, "Ya Rasulullah, ngenteni napa malih jenengan? Wong kantu nyolati kok dadak ngenteni sesuatu?" "Iya nyong pancen kenunda salat ngenteni sing nyolati genep 40 wong. Tapi ora kabeh mayit disolatin dadak Kanjeng Nabi nunggu 40 wong. Niku wonten kejadian. Keterane saking Imam Ibnu Abbas. Lho kok mawi nunggu kawan dosa tiyang wonten napa ya Rasulullah? Kula ngenteni mbok jere sapa sing nyolati 40 wong kuwi diantara 40 wong anak waline Gusti Allah. Sekelas Kanjeng Nabi.
Kanjeng Nabi ndonga ya mesti langsung diijabah karo Gusti Allah. Nabi kurang nabi nopo, kurang mulya nopo Kanjeng Nabi. Tapi ternyata Kanjeng Nabi ngormati tangga teparone. Mbok jere sapa tangga teparone ana dongane wali sing ampuh dongane niku jenazah. Jebule Kanjeng Nabi tidak pernah menyepelekan siji-sijine wong. Karena ternyata Kanjeng Nabi pun pernah dawuh, innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila swarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tidak melihat hartamu, Allah tidak melihat cantikmu, Gusti Allah tidak melihat bentuk, Gusti Allah tidak melihat pangkat, Gusti Allah tidak melihat jabatan. Yang Allah lihat adalah hati dan amalan perbuatan. Wong sekene seneng makmuk ya. Ternyata sing dipirsani hati nurani lan amal ngibadahe. Lha kenapa wau teng awal kula ngucap sepisan malih. Sakjane Pak Kiai pun nggih mesti kathah sumbangan-sumbangan saking pemerintah, sumbangan-sumbangan kali agnia donatur. Tapi salah satu pondok pesantren teng Jawa Tengah nggih niku Tegalrejo. Maaf ya ngapunten. Menawi bantuan dari pemerintah biasane niku nggih bangun sekolahane. Tapi nek bantuan-bantuan dari wali santri niku biasane nggih bangun pondoke. Bukan apa-apa, tapi ternyata nun sewu jenenge duit-duite wong akeh ora ngerti niku asal usule saking pundi. Bukan sok suci niku mboten. Putrane jenengan mondok masa enggane dibiayani sekang rezeki syubhat. Jangankan yang haram, yang syubhat saja nggak boleh. Mula mbiyen Allahu yarham almafula Mbake Khudori Tegalrejo Magelang niku pernah ketitipan mendok kali lembu sapi ken disembelih nggih kurban teng pondok Tegalrejo. Ternyata Mbah Kiai Khudori maringaken sapi karo mendone maring masyarakat. Nganah digawa maring desa sing ngurung ana kejatah sapi karo wedhus. Putra-putrine tanglet, Pak, menika kan niate warga sae sing maringi sapi niki ya wong sae donatur. Kok mawin dadakan diparingaken karo tangga desa ben didahar kali lare-lare santri. Pak Khudori ngendikaaken, yo apik jenenge wong sedekah tak tanpa pancenan. Tapi aku kan ra ngerti kowe wong nggone tuku wedhus saka ngendi. Masa nyong dadak takon ki wedhus jenengan duite saka ngendi nggone tuku ya ora patut nggone takon. Umpamane langsung disembelih jajal, umpamane ki wong nggone tuku wedhus anu menang togel. Nggo tuku wedhus disembelih nang pondok santriku mangan kuwi wedhus. Apa nyong ora tanggung jawab nganti tekan akhirat? Ora mung tekan akhirat, kepriwe jajal tanggung jawabku karo wali santri. Nang kene kon dadi bocah soleh-soleh aku tek empani barang sing ora jelas. Mulane ge wedhus karo sapi sing diparingi karo agnia donatur diparingaken ke karo masyarakat sing ngurung kejatah ana wedhus karo sapi sing nggo kurban. Kita nggone kurban saanane tapi nganggo duwite dhewek sing jelas ben santri-santri daharane menika saged bener-bener daharan sing apik. Niku Bapak Ibu. Nganti bocah nang pondok dahare dipikiraken. Senajan dina-dinane mung dipakani cajakan kobis bocah santri. Cajakan kobis nyung ngerti, mung pernah nyicipi. Ala selebor motor barang. Niki Bu, jenenge bocah nang pondok saestu. Yo nelangsa. Apa maning awal-awal seminggu mesti ora kerasan kowe. Kemutan ngomah bae. Dikirane Mbak, bapak ibune ora mikirin jenengan, mikiri banget. Pondoknya di tempat buangan, bapak ibu mesti lebar maghrib dongak anak-anaknya pada anaknya nang pondok nangis baik. Ya Allah, jebule kayak kita di santri, jebule santri kayak bebek, tidak dibakari jajakan di kangkung, sebaki dibagi bocah 15, harapatus dadak ngantri kayak siwur malah hilang. Anak cawat itu cawat tenyongnya ketuker udah siapa ya Allah Gusti. Pajene nia nyong bisa dipikir jebule masakan paling enak sengalam jagat kayak masakannya piunge. Nyong luka pura ya Allah nyong nembe ngerti jebule wong tuane nyong ngene didiknya ya rekasa. Muga-muga bapak piung nyong sehat para selamat. Rezekine lancar barokah.
Penyong bali ngumai sing menangi wong tua. Sing menangi jangan kagunge biyunge ya Allah. Nang pondok kemutan ngumah, sing nang ngumah kemutan sing nang pondok. Dikira ora bar salat dongak anak. Ngene dongak nangis-nangis ora kewenangan. Mung ditahan karo wong tua nek pas sambangan. Arep nangis pun ketone ora nangis. Soalnya napa pen anake tadag nang pondok. Nang omah nggone nangis nganti meraung-raung. Ya Allah. Anake nang pondok urip apa ora ya Allah. Moga-moga bala-balane kanca-kancane bocah sing bener-bener kabeh. Ora sing kaya nang TV-TV kae, ora sing membuli anake nyong ya Allah. Moga-moga anake nyong prangkana bisa dewasa. Lagi nang omah nek mangkat sekolah ora didulangi ora gelem madang. Malah nakana madang dhewek malah karo jajagan slopur bareng ya Allah Gusti. Bocah nek ora disempak ora gelem sempakan dhewek. Ya moga-moga ya Allah anake nyong nang pondok dadi dewasane seneng ketemu karo kanca-kancane ya Allah ilmune barokah kerasa nang pondok karo nangis bareng sambangan kaget biyunge ya Allah mangkat mlebu ayu-ayu bareng ditiliki gudigen kabeh ya Allah istumanan boroken lah jenenge bocah nang pondok kok korengan gudigen niku hampir rata-rata. Memang nggih disangkut pautkan karo pondoke bersih apa ora. Sitek niliki jam. Alas 3:04 lewat ya Allah. Aman lanjut. Bocah korengan gudigen niku ben anak ngerti rekasa. Bu. Senajan santri kowe isine bekas mur karo baut. Aman. Ngenji nek wis lulus dari pesantren insyaallah akeh sing arepan nadai. Mergane napa? Ngilmu sekang kiyaine niku barokah. Kok jenengan ndek mantu-mantu lanang anu santri seneng nang pondok santri niku ya diajari adab sopan santun, carane sampai laden sak piturute, kepripun ngormati wong sing langkung sepuh. Bahkan tabloid tahun 90-an itu mengatakan bahwa basa krama alus yang masih terjaga sampai abad 21 nanti adalah bahasa keraton dan bahasa pondok pesantren. Ane santri gue nek nyarai kitab ngasih nganggo bahasa utawi iki iku sak piturute niku adalah basa ibu dan basa sing iso ngormati karo tiyang sanes. Bocah kok ngerti tata krama basa mesti bocah gampang diatur. Ngapunten ingkang kathah. Nek laris saged basa krama mesti iso nibake awak ting pundi mawon, menyesuaikan, adaptasi. Contoh ya. Bocah bisa krama ora mungkin nyebut niki garwane kula, ora mungkin. Mesti nek nyebut bojone dhewek niki rencang kakung kula, menika rencang putri kawula, menika simahe kula, niki rakane kula. Ora mungkin bocah pondok nyebut niki garwane kula, mboten mungkin. Niku mbasakna wake dhewek. Nek nyebut bojone dhewek kok niki garwane kula, niku ibarat basane kula badhe kondur min awit kula badhe dahar njur siram. Salah kowe. Lebar siram njur dalem langsung sare. Salah maning kowe. Mbak Putri ngujeng. Nek ngangge awake dhewe nggih mboten nun sewune mboten sare tapi tilem. Sami kados nyebut bojone kula niku ya mboten garwane kula, rencang kagunge kula. Lah cah pondok bahasa seperti itu ya kecil, kan datang pondok, khususnya pondok salaf tesih menggunakan tata krama basa. Mula kenging napa jenenge anak nang pondok niku nggih urip prihatin. Dan ngapunten nggih wonten gudigen, catraken, cangkerangen. Niku adalah rekosone bocah. Bayangna agi kumruyeke ngene gatel. Lah kemeranyas banget ini gatel luar biasa. Kon apalan jajal Bu. Kowe nek sing ngudu bocah pondok ora bisa. Kados kala semanten ada di Nusa Tenggara Barat, gubernurnya niku kepingin anak-anak sekolah mangkat jam 5 niku teng masuk sekolah. Nek ora biasa nang pondok pesantren ora bisa. Itu tidak bisa dinormalisasikan. Tapi nek bocah pondok jangankan jam 5 isuk 2:30 urung salat tahajud gebir banyu seember karo pengurus. Jan temenanan niku bocah disiplinkan tahajud sak piturute. Dene nganggur nang umum malah keleleran kaya kowe hopean baik.
Neng jenenge sekolah niku kan wadah, ada aturan yang tertata. Lah tenggene omah niku bukan pendidikan formalitas, maka sing akhirnya terkadang bocah anggar nang omah ya wayahe ngaso istirahat karena rutinitas nang pondok. Pondok niki digembleng supaya anak-anak niku ngerti berjuang rekasane wong golek ngilmu. Nek wong tuane ora terima anake korengan gudiken, pindah pondok bae, pindah. Bareng pindah korengan bae. Pindah pondok di gudigene kemranyas maning. Pindah pesantren maning si cangkrangan bae. Akhirnya gawa bali ngomah sekeluarga gudigen kabeh. Kenapa? Karena salah satu obat santri korengan gudigen adalah wong tua sing ikhlas. Kula ulang. Salah satu obat santri meriangan teng pondok adalah wong tua sing ikhlas. Nek dereng ikhlas nggih korengen, mon gudigen, mon meriangen, mon. Berarti di antara tiang sepuh karo santrine onten sing boten ikhlas bulane ayo putane sekolah, putane mondok, khususnya tenggene Nurul Mubtadiin, SMP Nurul Mubtadiin, lajeng MA Nurul Huda. Ayo tiang sepe mantep sing tatak kersane anak-anak kita diangkat dadi wali-waline Gusti Allah, ngilmune manfaat barokah, wong tuane pun keangkat dadi wong-wong sing mulya. Amin Allahumma. Setengah 4 lewat insyaallah pun cukup nggih. Munggah jam 2 jam setengah 4 lewat urung cukup. Sing nyukupna Gusti Allah. Sing isi krasa urung cukup nanggap dewek. Iku kok repot jenengan. Kaya ini kaji soto kubang kangkung gue kurang marem dalam. Oh kan nginum rin kula matur nuwun ora ana klapane Bu Kaji. Guyonan boten masalah. Kula guyonan tenang. Bu Nyai langsung pucet. Aman Bu Nyai. Pun ngombe kata wau kula sangune kata. Alhamdulillah niki pun jam 1:30 lewat, Pak Insyaallah pun cekap menika amargi wau tesi kedai wonten penampilan satu santri putri nggih. Nggih tesi kurang satu penampilan malih tapi panci kula nyuwun minggahe rada gasik amargi kersane kula lek istirahat ya rada cukup amargi kula niki tesi program dalam rangka nyetak 12 anak nun sewu ngapunten. Diamini cita-citane anake 12 kon mondok kabeh. Mbok ceris apa ijian sing nang Nurul Mubtadiin ya ora ngerti ngemben-ngembene. Allahumma. Inilah kami Pondok Pesantren Nurul Mubtadiin. Tepuk tangan dulu dong buat santri pengurusnya luar biasa. Kami harap pondok pesantren yang termasuk rodo tua kelahiran tahun 91 menika pondok mudah-mudahan Anda dosaken desa Kubang Kakung desane tambah berkah, dijauhkan dari wabah musibah, dadi desa sing ditresnani karo Gusti Allah. Kita ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, ditadosaken putra-putri saleh salehah, lari-lari sing ahli ibadah, lari-lari kang min ahli ilmi, min ahli Quran, min ahli khair, min ahli ibadah. Allahumma ampun kondur ampun cengarumin awit sak mangke kula badhe nderek tabarukan monggo doa dipun imame kalian simbah Kiai Mbah Kiai Haji Muhtadi Zamroni SPD kagem ambar kai doa sumangga Yai dalam derek ngalah barokah tabarukan akan saya kembalikan kepada Muqasimul Auqat pembawa acara. Napa dene doane makin dalu karena makin dalu tes wonten acara sumangga dalam kembalikan kepada Muqasimul Auqat. Saking kula ingkang kapisa-pisan Mbah Yai Pak Yai matur mbanun sanget sampun maringi wekdal dalem kagem derek bibi rawuh ngaos lan matur mbanun sanget wali santri ingkang tesi tetep istiqomah lan mugi-mugi tambah ngrembaka pondok kita Nurul Mubtadiin. Allahumma. Sedaya penyakit papunten ingkang kathah usiku nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.